gedang sumedot rasane ngati wonteng petak palawija lamun rasane ati yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian mikir sing durung karuan bos totong sing akhire kering ning badan bos totong notol terus tangane notol ayo Teteh Hamza ditutul tangane di like di share wong Cirebon salam sedulur akur Selawasi keluarga besar Cibas anak pribasani kelamun nganggo kaos soek undake jadi wirangi kula nampi raos sebab senyatane kula mawong ora duwi Yai Rusmi dari jagat bos Toto wong demen rasa kengilan mungkin rasa ukuran sing akhirnya kering ning badan bos Toto terima kasih dengan 50 bintangnya kembali bos Toto.